Ibnu Wasi' niku seorang ulama besar niku nate miyos saking masjid terus ketemu setan. Kamu tahu saya siapa? Karena dia wali tahu kamu setan. Ada apa? Wiridan yang Anda baca tadi jangan ajarkan ke manusia. Kompensasinya saya tidak akan goda kamu saat anak turun. Padahal wong tak goda aku berarti selamat ganti mlebu apa? Swarga. Ibnu Wasi' sempat tertarik, kan tawaran itu menarik. Wah, wara digodho setan nganti anak putu kan aman. Bareng jangan-angen, tapi aku nak nurut dekne berarti wis nurut setan. Akhirnya balik ke masjid. Balik ke masjid. Waya muridia, murid-muridku kabeh sing ngarepno aku. Mulane diarani murid itu muridus sufiyah. Artinya kata-kata murid itu wong sing ngarepno guru. Mulane diarani apa? Murid. Terus sing menunjukkan dalan jenenge mursyid. Mulane ana murid, ana mursyid. Terus bahasa Jawa dadi murid ngono ae. Wae murid iku wong sing karep kepengin iso iku jenenge murid. Kamu semua saya ajarkan wiridan ini harus kamu baca. Terus dari setan itu balik kanan, yo gara-gara iku kowe iso ngalahno aku. Jadi setiap yang diinginkan setan dilawan. Nah, mulane misalnya kowe kepengin tahajud kok nemen-nemen kira-kira kok nafsu ya dikurangi. Misalnya kepengin 10 kok nafsu ya seloro ae. Tidak aku pengen turu tenanan gue tahajud. Jadi orang ulama itu gawe perlawanan setan. Aku pengen tahajud tenan ya aja. Nak pengen turu tenan. Aja. Pokoknya kepengen banget itu aja. Jadi angel jadi ulama enak kaya gue maksudnya alami urip. Jadi mergo gue ngelawan apa? Gue ngelawan apa? Setan. Agar kepengen banget itu biasanya setan. Buktinya ya iku, bareng tahajud tenan lagi 3 dino, lagi 4 dino niku terus bar tahajud iku terus mlaku-mlaku roh bojone turu, roh tangga-tangga turu, roh kancan batang-batang iki. Lah iya wong tahajud ora rakaat mesti ditampa wae ngomentari wong liya napa? Batang-batang iki bengi deng lekor, dal wae rahmat turun. Lah kowe malah wae rahmat turun pahpoh ngomong. Mulane kula niku tapi sampean aja niru kula. Kula jarang tahajud perkara wedi saudarane sampean batang. Dadi ngangel ngedepi setan. Kok wong ora ana ibadah sing ra mari ujug. Angger ibadah ya mari ujug. Kowe ra ibadah ya setan, wong kok ora tau ibadah. Ibadah mari ujug. Ajal kowe lomo 2 minggu wae. Dermawan 2 minggu mbek fakir miskin. 2 minggu ya ora usah seminggu. Rondo ning pojok desa mbok kei rondo tua lho Mas maksudnya. Rondo ora mbok tafsiri asal rondo. Niku khawarit nek jerangno detail khawarit. Kudu nerangno dekne kudu detail. Ana fakir miskin mbok kei 10.000 ana sing 20.000 100.000 seminggu wae. Bariku ra wong sugih nggo mobil. Ana wong sugih buka tokone terus pulau sugih ra peduli fakir miskin. Dal lagi seminggu deh. Seminggu yang lalu ya sama seperti mereka gak peduli fakir miskin. Mulane LSM paling semering kritik mereka anggar bareng ngamal mesti eling deh. Lah iku menungso ngamal seminggu wae giye-gere makan kurban berminggu. Berminggu-minggu. Ya makanya uang kudu stabil. Nak kepengin sedekah wis dilakoni sak kadare, kepengin salat ya sak kadare. Ya, cuma nak pas sholat fardu wae sing karuan fardu ain cocok ra cocok hadirno Allah Subhanahu wa taala. Wae eling tenan. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kowe eling tenan nak salam kanggo Kanjeng Nabi. Kaya-kaya Kanjeng Nabi hadir di depan Anda. Mulane nganggo kaf khitab. Assalamu alayka. Sekolah nak sholat itu makmum eling tenan. Terus bariku assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Gusti salam kangge kula lan tiyang sedanten sak donya sing saleh. Kowe eling nak sujud ning gone Yogya iku wong Papua ya ana sing sujud, wong Timur Tengah ya ana sing napa? Sujud. Wong sak donya sing sujud ku kathah eling nak sing sujud ora kowe tok. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Mergi jeng ben niku nak pas teng mahsyar Kanjeng Nabi jejer pangeran, jejer Jibril. Tenggene riwayate Sayyid Ali bin Husain niku kula gadah riwayat saking kitab Fathul Bari. Seben acara teng ara-ara mahsyar ku acara prosedure jeng ben niku Allah Kanjeng Nabi Jibril. Niku usule Kanjeng Nabi namung setunggal. Niku kula figura teng ngene kantor kula figura niku. Niku teng kitab Fathul Bari teng bab syafaat. Niku Nabi namung matur pangeran ya Rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Gusti
Kawulane jenengan ku kathah sanget sing nyembah jenengan fi atrofil ardi ning pojok-pojoke napa? Kata sakniki teng Papua mriku kula di santri uripe teng Papua nggih salat. Nggih gawe pesantren. Bahkan kula di santri gobloke ra karuan zaman pondok niku teng tengah Kalimantan derek ilegal logging. Niku yo karyawane yo ilegal. Nanti sakniki mun ketangkap polisi napa dereng ora roh kula. Tapi tiap nyurati kula nurian dereng enten telepon. Gus kula niku hidup di tengah hutan. Majikan kula pokoke jare wong akeh jenenge ilegal logging. Kula niku wong melarat Gus dadi ora roh iku resmi pokoke butuhe kerja niku kula wong melarat. Nggih jenate ngaji kula lami. Niku nak Jumat iku nyuwun Jumatan Gus padahal tiange namung 16. Dijak dhuwur gak gelem. Wong Jumat kok dhuwur. Padahal cara mazhab Syafi'i nak rong 40 ora gak oleh Jumatan. Wonge lagi 16. Ya tak omong nggih Jumatane aku sing tanggung jawab. Ki kula intikal mazhab nek cara mazhab Maliki Hambali Jumatan mboten kedah tiyang pinten. 40. Pokoke wong akeh lah 12 tan 6 pokoke aja loro. Mergo rong Jumat. Jumat itu wong napa? Akeh. Mergo dijak salat dhuwur ora gelem, alasane Jumat-Jumat kok. Sakake. Ngoten nggih musala keng kayu ranting-ranting. Kok angger kayu teng mriku wis entek, pindah malih. Dadi musalae diangkat-angkat. Yo tetep elek ngene ukret kiriting elek wis koyo ngono. Ora tau untuk salam templek uripe nang kono. Pemenang ana pilkada yo ora tau entuk. Tapi kuwi nyembah pangeran, nggih nyembah pangeran. Lha iku sok ben sing diiringi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nyembah pangeran nang Jawa iku penak. Ono sing salam templek, ketemu pejabat dihormati, ono sing nyucup barang. Suwe enak lah dadi kiai teng mriki. Lah wong kudu eling ngoten niku, iku mergo setan iku kalah. Wong wis ditedir melarat ben putus asa jebule nang tengah Kalimantan yo jek napa sujud. Kok sing tukang nyolong kayu ngering pangeran yo istighfar. Kadang nyolongno nggo masjid. Panitia masjid ku anggar kayu larang-larang sing tukang ilegal nggen kula mawon mbah murah. Maksudnya gen kula murah ya mergo rontok. Ya rontok iku wae. Rontok Spanyol le wae rontok. Mulai agar basul masail. Gimana hukumnya nyolong kayu hutan? Ki ini rawani jawab. Muni haram iku ya kadang masjid di Subang kayu ngene iku. Muni halal nglawan apa? Negara. Biasanya terus pesen, "Aja bakas, Cung." Ayo masjid di sing ora tau nganggo ilegal logging ben roh raine. Sak Indonesia wis. Kok amal? Wangel. Wis ngono pangeran. Prasetan tambah loro, tekan sing nyolong ya kok kepen ape. Maksudnya balik setan itu. Tekan sing nyolong ya kok kepengen. Ono mahasiswa lanang pacaran ambek cah wedok Kristen. Iwak yo elek wis pacaran jek non muslim. Ngono ku niate yo ngislamno. Kadang kasil, ora loro setane. Oh kadang kasil tenan, kula bolak-balik ngawekno bocah sing mualaf iki. Yo kasil Islam tenan. Pacarane yo dosa tenan, bareng kasil Islam ra setane kok. Waduh, ini ngamal sing gak terhingga. Kalah meneh kan setane. Paham? Dadi saat setan iku kalah iku bolak-balik. Kowe maksiat setan menang, jebul istighfar kalah. Nanti disebut Quran inna kaita syaitani kana dhaifa. Dadi ning era umat Kanjeng Nabi ku setan wis ora dijaya kaya zaman riyen. Inna kaita syaitani kana dhaifa. Lane ulama-ulama nu mboten pati riso mbek setan. Sumedene yo setan awakmu iku. Lan Nabi ngendikan inna a'daika nafsuka allati baina jambek. Musuh terbesarmu yo nafsumu sing mbok gawa ngalor itu. Nak setan wis enteng wis bar. Oh setan ngono apa zaman akhir godho ngoten-ngoten tok. Ndak ada perkembangan nih. Dene yo ora kreatif lah sing ngene-ngene tok godhone. Malah kadang sering salah wow. Kiai itu juga malah menyebar kemana-mana. Akhirnya nyebar sujud. Nanti. Sampai tak ceritani. Menurut sebagian sejarah dan saya percaya itu. Islam ada di Cina, di Aceh. Di Aceh itu ada, di Sumatera itu ada namanya Maulana Yusuf Baros. Itu menangi ngaji Sidina Ali. Ndak yang di mana itu? Pamijahan. Ndak itu. Putih. Yang Jawa Barat itu. Tasik itu.
Tidak ada yang itu kalau itu